Assalamualaikum Besti, kembali lagi. Iya itu lungguannya yud ya guys ya. Drumnya urung penuh drumnya. Wis dadi guys iki nih kayak ada isa-isa. Mesti pokoknya apa lho ora Bude, Bude. Salah ya Bu, mana Bu kakeknya yang kecepet Bu. Aduh sama. Loh, susunya nanti neng omah susu. Oh, neng meja. SNT nih urung gawe esok. Banyu putih tok. Basum. Nopo? Sedih ra kena beluk. Jangan ya Dek ya. Oh, jangan ya Dek ya. Jangan ya Dek ya. Enak wis kok. Kok pada bunga. Mbak Nida tiba ya Allah. Lah. Bude. Kawan iki sore. Ini peyek ya guys ya. Hari kedua ya guys ya. Ini Mbah Sum ya guys. Itu ya guys ya. Di share. Hari kedua goreng-goreng. Iya. Wis bingung ya lho, pemadhep rono, pemadhep rene. Ini kan somben lek tuwek kan kena dikit dulu kan itu bahasa isi. Oh iya. Ini Mbak Tuti guys. Lihat Mbak Tut, Mbak Tut. Iya. Itu Mbak Ben. Nih Mbak Ben guys. Opo gila. Wes bar Bude. Oke Bude. Paracetamol karo Marian. Alon dia lho. Nek banyune tiba. Orang ini ya di bal-balan rono rene. Aja lho gak oleh lho sik. Aja sik pati aku. Coba cok. Mangan sik, mangan. Maman iki ampun tak goreng nih lau. Heeh.
Tapi ora nyambel. Kok sambel terus kayak Mbak Sri mau. Benjres. Benjres ra kuat dilawat sisan. Mbok De, man sih Mbok De. Ndak mbok kenaan, Mbok. Mbak Sri kakek rambutan. Kakek rambutan, Mbak Sri ning kene nyemilai rambutan. Lah iya bane Non. Ini sampean guyang nih. Ngeri sampean wajane. Ndak Mbok De, Mbok disulati lho urung mangan. mangan le. Mangan. Mangan sik. Lagi poso. Oh iya poso. Masa? Oh. Bakso. Nggak jadi bobok nah. Nggak jadi bobok. Ya Allah. Ya Allah. Populer. Oh iki lho ya Allah, celala iki lho, Cang, kejora. Nah, bintang iki nenek-eneng, guys. Nenek-eneng Mbak Tiwi iki, guys. Mbah Dok. Mbah Dok iki mau kondi to, Mbah Dok? Mbah Dok. Ya Allah, Mbah Dok. Mbak Dok saiki duwe putu, Mbak Dok. Jan, ngomong ke bala-bala ke, bala. Hah? Mbak Dok. Oh, Mbak Loh. Dok. Oh, tak kira Mbak Dok. Mbah Dok emena. Mbak Dok. Nah, Mbak Tut sarapan sarapan mangan sih Mbak Tut. Bakso namanya bakso suruh. Piye yu lala? Aci lala nih kam. Iki kene Linda makanya langsung rame akeh sing nonton. Mbon endi Linda. Ya Allah, Bek, delok adik kae, Bek. Endi kuwi tak upload iki. Gak apa-apa, Anda lanjut. Gak boleh. Awas itu ada orang tuh loh, sopo kae? Dulure Pak teko. Bala, ya Allah bala dari saya mangan. Man Lek. Nang manganan kae lho, wis tak cepak nih. Man. Apa kuwi? Apa guys? Aduh peteng. Sambel iki sambel. Lombok koyo ngene. Ilalape. Mana nek, Mam? Nyapa? Ngenteni adike. Lah. Man guys, iki arek blendrang. Susane wong-wong mau. Sambel. Mbek timun. Yo lho kok guluku. Nanti saya coples 3 kali. Coples 3 kali. Kali apa? Sing toples putih ini. Ada kayak mana? Oh iya iki. Kalau jadi piye iki? Nanti toh. Ya kene tadi pangan kene. Coba. Sambel. Kalau. Kok lontong? Ini yang pertama. Nggak aku masak enak. Nggak boleh roti no. Mana ya? Ganti anaknya.
Kacangnya kayak gitu guys. Nah ya sambelnya. Sekarang Wes, salah. Makan apa sih dah? Sambelnya mbak di luar nak. Entak kan? Coba tambahin. Ada kayak jadi tambah itu. Terus Sunai. Makasih yang sudah nonton. Assalamualaikum.